Mas Penjol. Yo, yang di belakang boleh joget bareng. Apa kowe ra ngerti larane? Ngerti, Dik. Nalika pas aku kelangan kowe. Jane apa-apa, ora apa-apa. Rapa. Ngancani mongso sepiku, nuruti apa karepku. Nyatane atimu dudu nggo aku. Pak Bambang. So aku ternyata
siapa lagi yang persiapan yo? Dari mana aja sih?